Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi ashabi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'd. Kajian fikul muqaranah menggunakan kitab Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, kita lanjutkan mengenai masih mengenai wala, hak untuk mendapatkan waris dengan asobah ketika seseorang itu menjadi orang yang membebaskan budak. Nah, budaknya itu menjadi orang bebas, dia bisa cari rezeki bebas. Nanti kalau dia mati, bendorone iso untuk waris. Tapi tentu tadi dengan ada syarat-syarat macam-macam. Ing turahan itu. Wa ajma'ulan sepakat sepa ulama ala annahu ing atase satune kelakuan. Iku la yajuzu ora kena apa bai'ul wala'i adl hak wala wala hibatuhu. Lan ora hibah orang ngewehake hak wala. Tidak boleh menjual hak wala maupun memberikan li subuti nahihi karena tertutup larangan ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An zalika sang mengkonolah layak juzmo illa wala asaibah, kecuali wala saibah yang nanti akan dijelaskan. Sekarang ini penjelasannya. Al-masalatu salisa ayyadi dikesuteki ku al-masalatu salisa. Ikhtalafa ulama, ikhtalafa sulawaya sopala ulama, iza qala nalikane ngucap sopala sayyidu bendoro di abdi maring budae sayyid. Anta utai siro iku saibatun. Tak bebas ke, tak merdeka ake, ora ono tujuan, ora ono kepentingan pribadi belas. Fakwala mengkongendikan sopo malikun, wong sing ngomong ono mau, sayid sing ngomong katus niku, wala uhu utai wala e abet, wa akluhu lan hak akle abet, iku lil muslimin, kanggo wong-wong Islam. Waja'ala dadi ake sopo malik hu ing abet mau bimanzilat hu ing sayyid bimanzilat iman ing dalam panggonan wong atako kang merdeka ke sepaman anil muslimin sanggeng kepentingan wong Islam illa ayurida kecuali itu ngarepake ngono sepo wong bihi kelawan kata-kata saibahmu maknal ikti ing makna memerdekakan pakot halib logo fayakunu mongko ono apa wala'uhu hak wala'e abad ikulahu kang sayyid. Kalau dia mengatakan anta sa'ibah itu hanya tujuannya untuk memerdekakan tok, ya haknya wala' masih ke dia. Tapi kalau tujuannya adalah itu bebas dan aku tidak ada kepentingan, ya ke umat Islam hak wala'nya. Jadi kas negara untuk kepentingan umat Islam secara umum. Itu pendapat Imam Malik. Tapi kalau waktu langen dikan sepo Asy-Syafi'i wa Abu Hanifah, orang yang mengatakan anta saibah tetap aja itu walaknya untuk orang yang memerdekakan. Wala uhu ta wala abad iku lil mu'tiqi kanggo wong sing merdekake. Ala kulli hal ing atas segala keadaan. Berarti tak cara Abu Hanifah Asy-Syafi'i tidak ada pengecualian. Pokoknya wala itu ya hanya mu'tiq atau mu'tiqah. Mu'tiq itu lanang sing bendoro lanang sing merdeka ake. Mu'tiq itu bendoro wedok sing merdeka ake. Wabi lan kelaman qawlu Syafi'i lan Abu Hanifah qawla ngendika ake sopa Ahmadu wa Dawudu wa Abu Sol wa qawla ngendikan sopa Ta'ifah satu kelompok lahu iku kudwe sayyid ayat ja'ala utayin tadadi ake sopa sayyid wala'ahu ing wala'i sayyid haithu sya'a na ing dalam dinggon karep ngono sapa sayyid. Nah, cara kelompok satu kelompok itu boleh to
masuk ke kas negara kalau dia menghendaki begitu. Wa illam wali lamun ora nunjuk wali sapa sayyid ahadan yang seorang pun karena mongko ana apa walahu walae sayyid mau walae sayyid iku lil muslimin kanggo wong Islam kabeh berarti masuk kas negara wabiran kenalan kaule taifah mau wala ngendikan sapa Laitsu wal Auza'i wa kana ana sapa Ibrahim wa Sya'bi iku yakulan ngendikan karone la ba'sa ora ana bahaya iku wujud bi bai wala isaibah kelawan adil wala saibah wa ibadilan aweh wala isaibah wa hujjatu haula utai dalil mereka Lais Auza'i mau Ibrahim wa Sya'bi khususnya Ibrahim dan Sya'bi ini iya hujjatu haula iku al hujjatul mutaqaddimah dalil-dalil yang terdahulu bil mas'alah tindal masalah alati qabla saat terungi masalah ini wa amma man ana pun ke ulama ajaza kang mulai sapa man bai'ahu ing adil wala pala a'rifu mongko aku ora ngerti lahu kudiman hujjah dan hujjah bi hadzal waqti jadi wal hadzal andre iki ya wala iki pokoke ya kasu muktik muktika wis kuwi pendapatku sing penak kuwi pendapat jumhur wis ora ono pengecualian baik dia mengatakan saibah maupun tidak hanya hurun tok misalnya al masalatu rabi'ah hadhi tegese iki masalah sing nomor 4 iku ikhtilaf apa Rasulullah ya soal ulama fi wala il abdil muslim endem hak walae hamba sing muslim ana hamba muslim dikuasai oleh bendoro Nasrani misalnya terus bendoro Nasrani memerdekakannya ya. Padahal kan tidak boleh beda agama untuk mewariskan tidak boleh. Lah iki terus piye? Kan wala itu juga hak waris maksudnya. Idza ataqa nalikane merdeka iki hu ing Abdul Muslim sapa An-Nasrani. Qabla ayyuba alaih. Dalam saat duri itu didol sopo al-abdul muslim mau alaihi ngatasi an-nasrani liman kanggu sopo yakunu onopo wala'u wala'u untuk siapa wakwala mengunjab sopo malikun washabu wala'u te wala'e al-abdul muslim sing dimerdeka ke mau dening bendoro sing nasrani cara Imam Malik dan sahabat-sahabatnya wala uhu ta wala ini wa alhamdulillah muslim ikul muslimin masuk kas negara lah tapi engko nak suwe-suwe bendaran mlebu Islam ribut yo wis kadung masuk ke kas negara yo wis bar orang dikembalikan ke dia fa in aslama monggo lamun mlebu Islam ngono sapa an-nasrani bendara sing nasrani sapa maulahu sana sapa malahu bendarane Al Abdul Muslim. Ba'da zalika dalam sause aktaqo sause iktak sause merdekake. Lam ya'ud mongko ora bali ngono apa wala ilahi maring maulahu mau. Lam ya'ud mongko ora bali ilahi maring maulahu apa walahu walae wala mirasuhu lan ora mirase abet mau. Wa qala ngendikan sapa jumhur walahu utawi hak walae Al Abdul Muslim iku sayyidi kanggo bendarane sing wis mlebu Islam. Krana apa? Ya sesuai dengan pendapat yang di depan kan ada khilaf itu. Ada yang mengatakan ikhtilafuddin mau semenjak hari mati wafatnya diperhitungkan itu. Ada yang mengatakan tidak memperhitungkan itu kapan saja dia masuk Islam. Nah, ini mungkin ngaku pendapat bukan jumhur sebetulnya ba'dul ulama.
al-jumhur tulisannya la'allahu ba'dul ulama. Tidak jumhur. Hanya sebagian. Sesuai di atas. Bain aslama mongkolamun lebu islam sopo an-nasrani. Kana mongkolamun ikulahu kudwi nasrani. Apa mirosu marisi al-abdul muslim yang mesti merdeka lagi. Wa umdatul jumhur utai umdai jumhur iku annal wala'a sak temene hak wala' iku kan nasabi kaya dene nasab wa anna ulan sak dene kelakuan iku idza aslama nalikane mlebu Islam sopal abu bapak ba'da islamil ibni sause islame anake anahu sak temene al ab iku yarisu iso marisi sopal ab hu ing ibnahu al-ibnmu fakadhalika mangkoy dirimuna al-ibn al-abdu te budak wa amma umdatu malikin anapun te pedomane malik fa umumu qawlihi ta'ala mangko umume pengendikane Allah ta'ala wa la yaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila lan ora bakal dadi akeh sapa Allah kanggo kafir alal mu'minin ing atas wong mukmin sabilan ing dalan termasuk hak waris ditiadakan. Bahwa mongko te umum qawli bahwa mongko te Malik iku yaqulu ngendikan sama Malik innahu sakmene kelakuan iku lama lam wajib semangsane ora wajib lahu kedue sayyid apa alwala wala yaumal itqi indum dinane merdekake lam wajib mongko ora wajib apa alwala lahu kanggo sayyid bima indom waktu ba'du indom sa'usai al-itqi yaumil itqi ba'du indom sa'usai yaumil itqi wa amma idha wajibah anapun narikannya wajib menopo al-walak lahu kanggu sayyid yaumil itqi indom dinani merdeka ke summa toro'a nuli muncul alaihi ngatasi sayyid opo mani'un salah satu pencegah miwujubi saya wajibah al-wala falam yakhtalifu monggo Rasulullah ya sapa ulama ana wis sak temne kelakon iku izar tafa'a nalikan ilang apa zalikal mani ana hu sak temne kelakon iku yaudu dadi bali ono al-wala wala lahu maring sayyid lidzalika krana arah niku wau kabeh itafaqu wis padha sepakat sapa ulama ana hu sak temne kelakon iku iza taqo nalikane merdekake sapa nasrani wong nasrani Azimiyu kang bangsa kafir zimmi abdahu ing budake Nasrani An-Nasrani ya kang Nasrani qabla ayyuslima inon sadurunge tembe Islam sapa ahadu masalah sijine bendoro lan sayyid lan abad summa aslaman ulimu bi Islam sapa abdu annal wala asad mihak wala iku yartafi dadi ilang apa al wala bain aslama mengkola mlebu Islam sapa al maula bendorone ada moko bali apa al wala ilahi maring maring sayyid paling al maula ada moko bali ngono apa al wala ilahi maring al maula wa ing kanu sanajan ana ngono sapa ulama iku ikhtilafu padha sulaya sapa ulama fil harbiji ing dalam kafir harbi yuk tiku kang merdeka ake sebuah harbi abdahu ing budake al-harbi wawwa hale utawi aklah harbi iku ala dini ngatasi agama al-harbi sumaya khrujanu nunu metukarone sebuah bendoran budak mau ilayna maring kita muslimah ini halim lebih Islam kabeh pakwala mengundikan sopo malikun huwa utai alwala iku maulahu utai bendorone al-abad iku yarisu marisi ngono sopo maulahu hu eng bendorone abad mau alwala mau pakwala mengundikan sopo Abu Hanifah lawala awrano hakwala iku mawujud bainahuma antara mereka berdua wali abdi
taniku kedua wenang kedua budak ayu walia yento nyerah ke walak ngono sapa abet man ing wong syaa kang karep sapa abet ala mazhabi sesuai mazhab Abu Hanifah fil walak wa tahalufi lan saling bersumpah wa khalafa lan bidamin sapa ashab malikan ing Imam Malik faqala mengendikan sapa ashab ila salama nalikan mubi Islam sapa abdu budak qoblal maula sadurunge bendarane lam yaud mengko ora bali ngono apa al wala ilal maula maring bendara apa walahu walae abad mau abadan ing dalam selawase. Waqala ngendikan sapa Ibnu Qasim yaud bali umpo al wala wa wa utawi yaud iku makna qauli Malik arti dari pengendikan Imam Malik li anna malikan krana satu Imam Malik ku ya tabir memperhitungkan sama Malik waktal itki ing wektune merdekake wahadil masail utawi ikilah pira-pira masalah iki dia murni ya kulua ya sekabene hadil masail iya iya hadil masail iku mafrudhatun hanya dikira-kirakan fil qawli ing dalam ucapan la taqau kang tidak terjadi apa hadil masail ba'du ing dalam sause al qawl ini tidak terjadi dalam kenyataan. Wa inna ukrona saat mikrakuan ikulai sawrano iku mindi nin nasoro termasuk agamane wong-wong nasroni apa ayas tarik lo yang tau menggai budak sopa bakluhum sebagian an nasoro bakdun yang sebagian wala mindi nil yahudi yatilat ora sanggur agama yahudia bimain dalam barang yak takidun akan bodong yakini sopa sopa al yahud hu ing ma fihadal waktu dalam kira waktu fihadal waktu dalam kira waktu wala zu'umun lan podo nyongkong ono sopo al yahud wa nasara mau anahu sak temne niku wau adamul istirak adamul istirqaq tidak membikin budak dari kelompok agamanya iku mimilatihim termasuk agamane mereka. Al masalatul khamisah ay hadhi tegesutai ki masalah kelima ajma'a sepakat sopo jumhur ulama ala anan nisa ing atas saat nawidon weto iku raisa orano iku lahunna kudu nisa apa madkholun pintu masuk fi wirasatil wala inil maris wala jadi ono sayid mati sayidmu merdeka ke budak hak walaknya itu bisa diwaris tapi sing marisi hanya lanang anak lanang anak wedok orang marisi hak walak illa man kecuali wadon-wadon basyarna kang melaksanakan langsung sepeman itqohu ing merdeka ke budak biampuzihina dengan diri mereka kecuali muktiqoh langsung muktiqoh itu yang memerdekakan langsung au mau tau barang jarwa narik ngenopo ma ilaihina maring anisa man ing wong basyarna kang wis nindakake langsung sapa man itqahu ing merdekake budak iku arti bahas tersendiri nanti imma biwala inana kalane kelawan wala au binasa binuto kelawan nasab misra mu'tiqi mu'tiqiha wong sing merdekake maring bendoro sing merdekake budak wadon. Karena bendoro itu bisa terjadi mantan budak. Bendoro ini mantan budak. Awi bini mu'tiqiha utawa anak lanange, anak lanange wong sing merdekake budak. Budak wadon. Wa anna huna la saat ini nisa iku layaris na ora maris sepuan nisa mu'tiqoman ing wong sing merdeka ake budak yaris na kang maris ngono sepuan nisa hu ing man illama kecuali pendapat hukial diceritake poma ansureh
wa umdatu tai pedomane surai ku ana usat mekelakuan iku lemakana semangsane ana iku laha gede wadon apa walaun wala apa wala uma walae sesuatu takot wis iso wis merdekake ngono sapa almarah binafsia kelawan awak dene almarah kana mangko ana iku laha gede almarah apa wala uma walae barang takot wis merdekake hu ing budak sapa muwarisuha wong sing marisake almarah kiasan krana dipadake ala rajule ngatasé wong lanang wa hadza utaiklah kias iku ya hadza iku allazi kias ya'rifuna kang padha mengenali sapa ahlul usulhu ing allazi bi qiyasil makna qiyas makna wa wa de qiyasul makna iku arfa umarati bil qiyas paling tinggi-tinggine tingkatan kias wa innama allazi ana pun te perkara yuhinu kang gawe lemah apa allazi hu ing niki wa qiyas mau qiyase syurahmu iku asyudzu ora padha karo mayoritas ulama syudzur wa umdatul jumhur utai mayoritas jumhur iku annal wala'a saat ini hak wala iku innama wajabang mesti wajib mumpuhal wala lin ni'mah krono kenikmatan allati kanat kang wis ana apa ni'mah lil muqtiqi kedua wong sing merdeka ake alal muqtaqi ing atasi budak sing merdeka ake wa hadzin ni'matu taikrah ni'mah iku innama tujadu ang mesti ditemoni ngono wa hadzin ni'mah fi man ing dalem wong basa kang ngleksanake langsung sapa man alitqa ing merdeka ake au kana utawa sapa man iku min sababin qawi termasuk sabab sing kuat min asbabihi sang sebab-sebabe al-itqi wa huwa wa hum utai sababun qawi iku al-asabah asabah al-faslu tsani tartibu ahli wala fil wala qala ngendikan sapa al-qadhi idzat id qad taqarrara idzal malikana sudah ditetep sapa man wong lahu kang iku diman wala utai hak wala miman sing wong-wong lae saora ana iku lahu diman apa wala ana wala fa baqiya maka tersisa apa nazar umum perhatikan fi tartibi ahli walai indeng urutane orang yang punya hak wala fil wala fil wala indeng wala wa min asyhari masailihi maka iku di antara paling masyhur-masyhure masalah fuqaha fi hadzal bab al masalah utai masalah alati ya'rifuna kang padha mengenal sapa fuqaha ha ing masalah bil wala lil kab bismillahirrahmanirrahim bil wala iklawan wala lil kibari krana tuwa.